iki apa sih kene? Lah apa? Oh iya. Ayo nyanyi cuy. Iki wae sapa Rom? Iki weke sapa Dek? Wekku dhewe. Ora wae marang ngene iki lurus kok. Jangkrik. Ya Mas, takkan bisa. Ma, wong ngapain mati yang ngejak-ngejak. Setrum kok nyekel balane malah. Mbak cekel dek. Ya, spesial yang tidak akan pernah bisa sebelum konangan. Konangan kok konangan. Kok tahu lah le. Aku ingin berbicara kepadamu tentang apa yang tengah aku rasakan.
judulnya? Gudal piye lerem. Aku sih kata ngambah gidal-gidal. Iki lho lagune. Oh, takkan bisa. Mak jane memang nanti mak. Apa mulai gak sih mak sawer mak. Alah aslinya dulu anak joget ngene mang isen ae mak. Mak Jarni matur suwun ya mak ya. Wis diamberna ya mak ya. Ya Allah seger waras mak. Amin. Sampeyan aja lali nanggap Manggolo lho mak. Nek Iya, mantu ya. Pak. Heeh. Nek mantu aja lali nek nanggap Wahyu Manggolo ya. Adine Nopita iki mang Adike. lho. Terakhir melu anu lah apa nanggap Manggolo. Iya, nek gak manggolo mo. Lagunya seksi ya mas, permintaan Dek Aldo ya. Monggo. Ya Mei. Aku roh nek mamiku wayahe munggah gendeng wis gak tak ewangi nglorotno piye kok Kok iso tekan dindi, kok iso. Ayo mas, seksi cuy. Ya, seksi. Hai kawan dengarkanlah, ini lagu paling
bisa. Piye to Ram jarem sesuk praindas engko bengi bengok-bengok lah. Gak apa-apa kowe ngono muni mang lho. Tau gemi lho. Tapi ya. aku gak pacek bengok soalnya aku nang omahku ape bengok-bengok iki. Lah apa pajar-pajar kowe bengok-bengok to? Mak, buka nang lawange, Mak. Aku kono nek nang omah iki biasanya bengi iki ya dikunci lawange karo makku rumah sampun. Bengok-bengok ndak mok. Soalnya aku pirang-pirang dina iki gak mulai dadi kan tetep dikunci nek aku mulai ya ora dikunci. Bengok-bengok emak bukakno lawang, Mak. Apa? Bek lah. Iya. Berarti ora ono berak-berak liya ya. Tidak ada. Nek ringek-ringek mbok gak roh aku ya. Mas lagune ikhlas. Trimo maju. Mundur. Ya. Ayo Mas, lagunya karo ibu karo Mas Umpama loro. Baju gak tekan ya. Umpama siji lah ya Mas, baju gak teko Mas. Aja ngono weteng iki bar mes kram tenang. Lho terus tok. Kowe guaregen kok murka. Aji mumpung kok. Oh iya gratis ya. Ya Mas. Nyanyiin. Kowe double gak nyanyiin? Trimo mundur timbang loro
sak kanca, ngaturaken sembah nuwun Pak. Mpun nimbali kula sak kanca mugi-mugi berkah barokah nderek pamit sabare ya pokoke keselamatan ngoten ya Mbak Iin. Ya nyuwun pangapunten mbok pilih wonten kirang-kirange wonten klentune kula sak kanca sedaya kemawon ndek wau namung gojek sedaya Mbak Iin ya. Buat-buate menghibur masakan gawran dan sekitar. Grawan Romo Ranggawran. Ya ya, monggo umpama Mas.
ngrasakaken cacah sleeper paling ngerti tata serapi. Mangga Dara. Wala bele willing. Lah apa to kok nganti bele-bele? Yen to kula nyawang panjenengan iki lho Ndara. Ini ra ya wis ayu gandes luwes. Wah nek wayu nggih. Wow, wayu. Iya gonku macet. Bosan aku. Ada sadar keliyane. Kok ora kaya biasane piye coba? Anggenipun Wis pengen-pengen. Mengen nanti kok diturai senenten to Ndara, kok didombrekke niki lho. Iku lho kaya kowe. Wah, ben kaya my sweet jare. Alisen jenengan kok kandel separo. Ayo, iya. Nggih. Iya ora apa-apa, rek sing penting rak wis ketok ayu to. Sampun. Aku arep tak pamerke kalawan garwaku Kang Mas Hajiri. Oh, kados ngoten dipamerke karo garwane. Delok maneh rak kondur to yo. Prek. Hoak, hoak. Kok ora lah kok hoak piye? Berarti kan Ndara hadirin menawi nganggoke ngabane. Ayo kae to. Wah, kok dadi piye ya ngono mana? Buat. Oh iya Kang Mas. Waalaikumsalam. Nggih, dulur. Sajane kok bunga atimu sakwise aku rangkulan kelawan bunga. Nggih, kula bunga terus, Ndara. Ya wis, sejatine pancen kowe wis weruh kono. Nggih. Ayo, Nduk. Lungguh-lungguh ya ikarep. Katen kanggo ratu Kalinyamat. Ya ikarep. Paring dawuh kanggo Kok wis suwe banget sliramu ora nate tuya ning pati Jepara. Lali kalawan aku ngono. estu mboten. Panjenengan sampun ngertos piyambak. Sak sampunipun kula kapundhut putra mantu wonten ing Kasultanan Bintoro. Kathah kewajiban ingkang kedah kula rampungaken. Kewajiban apa telaten? Estu kanggo Nyatane bareng sliramu sesandingan kalawan yang Kyai Ratu Kamu. Banjur kowe laleki kalawan aku ya. kasunyatanipun sampun kelampahan kula mapan wonten ing panti Jepara. Kapang sanget kapara dangu kula niki boten pinanggih dumateng panjenengan. Kangen Naniji ora guru ya. boten. Yen ngono tan ra beda sing tak rasakno. Menawi panjenengan kados pundi kanggo? Prasasa ora bisa tak gambarake. Kangen kuwi tak simpen sak jroning atiku ngenteni kapan to sliramu teko ning panti Jepara. Pancen mbok menawa kabeh bejaku ya ikarep. Kakung sing ora tak tresnani saiki dadi dardekku sak wutuhe. Ning kakung sing tak tresnani ora bisa sinandingan kalawan aku. Ampun paring pangandika kados ngaten kanggo Ratu Kalinyamat. Sinaosa kula sampun mengku wanita boten wonten sanes diajeng Ratu Kambang. Nanging wonten ing Kasultanan Bintoro Demak prasasat yen awan ora doyan mangan, yen bengi mung klisikan. Wewayangan panjenengan tansah wonten ing telenging netra kula. Doyai Naniji kados Bombo ngrasani atiku bareng sliramu nandhake tembung sing kaya ngono. Paradene saiki sliramu kangen. Aku uga kangen. Dimen kangene tinambar. Ayo bebarengan kalawan aku lelomban ana sak tengahing samudra. Kapinite baitaning asma. Sak samunipun panjenengan ngendika kados ngaten kanggo kula kemutan Kelingan kepiye Yai? lelampahan nalika semanten panjenengan sesarengan dumateng kula prasasat boten ginggang sak rambut anggenipun tresna kinepyur pulut rinenggang gula. Aku ora bakal bisa nglaleki. Eh, Sapa maneh
ini bayi kayak karet. Kula suwun kanthi sanget dumateng panjenengan. Monggo anggenipun lelados dumateng kula dipun bacotaken wonten ing tilam padulingan kang. Yen ngono ya rasa suwe. Ayo Yai tak latih. Monggo kula dherekaken. Rini Yai karet bek. Mekaten raosipun kang lakone. Arep cecek kelawan aku. Kapora jagi panjenengan boten lelados kados ngatos. Siap kangen banget kelawan siramu Yai. Lajengaken kang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kanjeng Ratu. Oke, Kak Mas. Kak Mas sendiri Yai. Kang Mas. Berbayani sangat. Yen ngono ngene. Kowe metu saka kuwi kaya ora tak kencing. Sing hati-hati yo ya. Nani. Iki Kak Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kang Mas. Astagfirullahaladzim, kaget Kanjeng Ratu. Pejan kok tingak mirsani wingking pados napa? Katone aku ngerti playune kucing. Kucing. Heeh. Mboten wonten kucing. Ora ana kucing to? Mboten. Ngantos kori wingking kula buka, jalaran kula ngrasakake sumuk. Lawang mburi dibuka, lawang arep dikancing. Nggone mangsuli uluk salam suwe banget. Saya mbukane. Lagi ngopo to Kanjeng Ratu? Angge nyuwun pangapunten. Niki wau nembe ngadi salira ingkang besos. Macak dandan kersanipun karton ayu. Nek nggih pun papes to Kang Mas. Cupi pinjan Mas Tani. Maca, Macem. sono. Nggih. Ngoten napa? Kok teles? Hah? Pundi? Lah iki Pundi Kang Mas? ngarep mburi kok teles. Niki wau. Ngeten lho. Kula rak mangertosi bilih sak menika pinjan badhe kondur. Heeh. Kula damelke unjukan susu anget kelangan panjenengan. Susu anget. Nggih. Langen aku kuwi pancen Nggih. bener. Nek dereng ngantos panjenengan kondur, susu anget menika disaplok kucing. Jare mang ora ana kucing. Onten kok Kang Mas. Kok pliket. Pliket niki nggih anggen kula nyukani gendhes niku rak kathah. Mila pliket. Pakaian gula ya. Nggih. Gula Jawa apa gula pasir iki mau? Nggih gula putih niku lho Kang Mas. Nyengkake umur. Kok ngaten niku lho? Nek kakean gula kena gula ora iso dadah, ora iso apa-apa, ngono to karepmu. Nggih mboten. Pripun pun ayu dereng. Kok aneh. Aneh pripun? Lumrahe penan ning ndi to Kanjeng Ratu? Nggih cetha teng lambe to Kang Mas. Lah piring-piringan ning kuping kok. Pundi? Lah iki. Cupi pinjan dumuk. Iki lho kok abang semono ambane. Pundi? Oh niki. Heeh. Alang nggih. Niki wau rak kula turu awan. Kasur Turu? kula tebas-tebas. Lah kok kliwatan? Kliwatan Wonten apa? Semut nyokot pilingan kula. Semut nyokot. Lah kok ambane ngono semute sepiro kuwi? Semut gedhi niku lho, Semut ndase ireng. Mboten. Semut sing gedhi warnane ireng niku lho. Lah iya semut ireng, semut ndase ireng to. Kang Mas, panjenengan niku lho nggih. Rene, apa ya salah Sujono? Ampun Sujono ngaten. Wong duwe bojo ayu ku ya Sujono lumrah. Nek panjenengan ampun kuatos. Tresna kula menika mau mligi kagem panjenengan. Iya. Nggih, mboten. Pring pecah. Napa niku? Prek. Nah, ampun kuatos.
galeng. Mboten nate ngono, mboten nate ngene. Percaya. Tresno kula suci kagem Kang Mas Edi. Tenan mergo saiki galenge galeng tambak padha ambruk lek banjir. Jenengan menika lho Ki. Tak jaluk kuwi sliramu kuwi dadi panutane Patayat ana ing Pandi Jepara kene. Tidak sak pecak ngadi busana dandan kudu sing besus. Ngaten. Aja ngisini. Ngisi-ngisini. Wong loro lah banget akeh Patayat ngisini. Iya gojek mawon. Senengane sampeyan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Yai kaget. Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu. Mekaten koso wangsul. Kanjeng Ratu. Gampang sangat. Kanjeng Ratu. Iya. Kanjeng Ratu. Aduh. Diundang sing lanang kok njekidek meneng alat langsung babar pisan. Lha itu napa? Kamune sapa ta yo ngono to? Kamunipun menika Yai Karebet. Yai Karebet. Cik. Wis rampung durung sing bagekke. Dereng. Durung. Dereng. Dilanjut Kanjeng Ratu. Kepareng Lanjut. Cocok. Cocok. Astagfirullahaladzim, mau wedok kok ora ngerti dilulu babar pisan. Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu. Kamu sakit. Lu wedok kok ora ngerti dilulu babar pisan. Enten apa? Enten Lamun apa? kaya tamune Yai Karebet sing pengen bagekke ora Kanjeng Ratu tok. Aku uga pengen bagekke. Aku mergo kangen. Dados pijan uga kangen. Iya mestine wae kok harus. Ngoten niku ra nggih ngendika, kersanipun kula menika mangertosi paham. Kudu utang dikit meneng ae. Enggak. Masa aku kok Yai Karebet. Enggak, Mas. Jan menika lho. Aku lagi borbo Yai Karebet kok malah diganggu wae. Dados pijan menika nglepatake kula. Ya mesti wae to. Silupun nggih panjenengan. Kok iso? Ngendikanipun kangen kapan? Lho ngoten niku kedahipun anggenipun pican tenan. Sabet jagong menika ngagem suwanten ingkang sora sing banter. Kersanipun Yai Karebet menika krungu mireng. Ora banter to. Iku lagi. Yai Karebet iki lho ya. Kowe kuwi lagi tekan ning Pandi Jepara iki sak Sabar. Kaget Yai Karebet. Masya Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kanjeng Ratu. Kang Mas, Kok tekan kono lah apa? kula niki kaget. Kaget. Nggih, Aku nyuara banter mau kaget. kaget. Lu kaget kok mencolot kaya kodok. Lah nyuwun pangapunten. Kula kinten Yai Karebet menika panjenengan. Ketok iki. Oke, tak pripun? Ku ngono sandangan putih ngene kok. Kene bling-bling kok dipadake kok. Wong kaget niku nggih sak nalika sak dat saknya. Kepara masa aku kok bis wis slip bus. Jan menika kok saged. Kene dianggep kolte. Apa niku? Meneng Si. Yai Karebet. Lungguh ya? Lungguh-lungguh Yai. Iya. Wong kok sok. Yai Karebet, Paring dawuh Kang Mas. janur gunung sliramu tumapa ana ing Pandi Jepara. Lak Basuki to. Pangestu nandhalem. Anggen kula sowan wonten ing Pandi Jepara. Kales ing sakara-kara. Syukur alhamdulillah. Namung sembah bukti kula katur Kang Mas. Tak tampa gawe senenge atiku ora liwat puja pangestu tampa. Sanget ing pamundi mugi ndadosaken teguh kahyuanan. Yai Karebet, Lan injih kula Kang Mas. longko sliramu papan ana ing Pandi Jepara lamun to ora ana wigat. Estu. Wonten wigatos sepisan kula niki kapang sanget. Keluarga wonten ing Pandi Jepara. Ingkang angka kalihipun kula kautus dening Rama Sultan ingkang supados
Tuwi kawulujenganipun Ratu Semenanjung. Tuwi kawulujengane Ratu Semenanjung. Mekaten Kang Mas Hedi. Kyai Karepet. Nani nggih kula. Pamuntos liramu kepengin tuwi Ratu Semenanjung, kuwi sing luwih pono Mbak Yumu kali Nyamat. Mergo sing saben dina cedhak leladi lawan Ratu Semenanjung. Menawi kados ngaten nyuwun wedal sawetawis Kang Mas Hedi. Kaya ngono, iya. Kang Mbok Ratu Kalinyamat. Karepri. Napa dipun keparengaken menawi kula pinanggih Ratu Semenanjung? Gene ora ya. Yen pancen sediamu pengen mangerteni kawulujengane Ratu Semenanjung. Ora usah dadak kesuwen. Ayo barengan kalawan Kang Mbok ya. Monggo. Sawetawis wedal nyuwun pamit Kang Mas. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dono bojone ning kene malah gandeng wong lanang liya. Wong grawan ya ana sing ngono kuwi. Masyaallah, aja nganti ya. Astagfirullahaladzim.